tapi konteng dong. Wih, jari bolokola coy. Enak wes sih, kalem wes. Enggak apa-apa wes. Santai wes. Ki apa wes? PE. Oh, PE aman. Oh. Foto ketinggi titik wes. Tinglek, PE duh. Yo. Gabon iki. Dapat PE saudaraku. Jangkrik. Udah namanya wes, tandingan wes, naik wes. Wih, damai saudaraku. Wes, nanti. Pucuk es senar sih. Cepet. Nganu nih. Goyang dong. Reho. Tonggone tapi. Wes, damai. Ame saudaraku, tonggone sing oleh aku rong tau blas. Alhamdulillah lumayan. Bener nore ini pas no loh nom pinggiran kita iku lho bang-bangan black bar. Enek, guys. Black bar. Akhirnya goyang. Mau nang ngene ya. Akhirnya dapat mangrove jack. Alhamdulillah. Ngono lho, Sa. Jumbane palet. Lho, terus ya koyo ngono lho.